Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh, bini sepuh ingkang kula hormati, para bapak ibu tamu undangan ingkang minulya, saha para adik-adik ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngucap syukur dumateng ngarsaning Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring inayah saha hidayahipun satemah kita saged manunggal wonten griya kula kanthi sehat walafiat. Salajengipun kula ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun ngalodhangaken wekdalipun kangge rawuh ing adicara tedhak sinten putri kula Namira Azhara. Tedhak citren putri kula menika kangge mangeti umuripun putri kula ingkang sampun 7 selapan utawi 8 wulan. Mugi-mugi putri kula Namira Azhara menika saged dados wanita ingkang salehah saha migunani tumrap bangsa lan agami. Kula nyuwun pangapunten mbok menawi anggenipun kula nyamektakaken papan saha dhaharan menika kirang trep wonten penggalihipun para rawuh sedaya. Mekaten anggen kula matur, kula nyuwun pangapunten mbok menawi wonten klentah-klentunipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.